Wis yang dari Kediri, Jawa Timur. Iya. Dari Kediri jam berapa Cahayu? Hah? Jam berapa tadi? Aku udah ndak pulang selama 1 minggu. Masya Allah. Aku belum pulang. Belum. Ingo-ingo ngomah Siti kan ora? Belum. Gak apa-apa, Nduk. Sing penting sehat, berkah barokah. Amin. Duit muga-muga tambah akeh. Amin. Duit iki 17. Itu likur apa iki? Maksudnya nomor 17. Oh, tenan yakin? Lek duit itu nomor 17. Sing penting iki kesehatan. Oh iya. Bener Cahayu, bener. Iya ta? Oke, betul. Iya tuh. Sing digawe wis kenal apa urung? Urung. Aduh, iki piye? Sing di omah malah urung kenal. Ngatur kula salam apa piye aku manut karo dene kan. Iki ngaturaken sugeng siang kalian Bapak Gunawan, Ibu Sumiati. Di siang hari ini karena sudah memanggil campur sari Arganta dan juga Niken Salindri ya, dengan acara nambut silaning akrami pernikahan. Mbak Tia Ayu Anjani dan Mas Dwiki Apri Anggo Saputra. Semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Langgeng. Amin. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Kagem Bapak Gunawan kalian Ibu Gunawan mugi-mugi tansah panjang yuswanipun. Nggih. Awet leh momong anak putune. Ya, bener banget. Yes. Ken nih Ken. Heh. Kalau mbak-mbak saya yang buri nginguk nganti lesep ngono kae. Iya. Pengen ngerti awakmu. Aku ki bingung manten iki ning ndi Nang ngono lho kono lho, Nduk. maksudnya. Mantan iki ning jero kono kok ya. Endi to? Kae eneng jero kono. Manten iki ning jero kono. Kae dibelik. Tapi hiburane ning kene. Eneng kene. Oh, gak ngaruh iki berarti. Kandeng iki lho, arep nyedak sing di omah lho angel. Kok iso? Aduh kok aduh. Ayo mangkane. Ayo. Kok berarti ki dua lagu di sini terus habis itu kita ke sana ya. Oke, boleh. Nggih, lagunya Manut Dek Niken. Sing halus-halus dulu. Mumpung enek gendere lho, Nduk. Nek kapan-kapan petok nang Sukoharjo jare nek wah, tiba enek gendere Mas. Saiki nek gendere apa digarap piye aku manut karo Dek Niken. Oh ngono. Iya iya. Kok iso kutut manggung? Kedawan to Mas. Terus gak manggung ya nggone Pak Gunawan iki. Ya, Nduk. Apa ya? Manut. Anu wae bawa dulu. Bowo. Ya. Nanjake Niken. Biasane lan dangdut iki ben bowo sik kaya ngopo coba. Gitu. Bawa ning nganten ya. Iya. Kekarane wangakrami tutupno. Aku tuh Nduk. Ya. Oke. Kapan neh ora iso duet karo Niken. Mumpung iki amor ya to. Aku lho suwe arep foto ya. Tutu bondo tutu rupa tutupno nek sing kleru kon nutupne sing gendera sing ngerti ya pindahane barang pindahane barang lah aku yo ngumel nah aku leh ngonteni Dek Niken ndingi ngenteni suwe sedina utuh ora adewe lek jajar ngene malah bengung lho bengung iki sing bengunge atiku lho Nduk Ndang ya lanjut luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel ke langkung
kembali tan kena tan kena ati numbas harta Tepuk tangan dulu untuk Mbak Niken Sanindri, tepuk tangan dulu. ben rame kowe langgame manut dadi ati ya langgam digarap langgam apa piye nduk digarap langgam terus bacutnya sekop-sekop sekop-sekop ya dah orang gunung kidulan ta nduk iki MC-ne anu ya genit ngono ya wis ora genit lho aku iki endel banget tok Angkre, aku sedih handel ya. Itu. dan kerja Karanganyar Rahayu. Siap. Ayo yo. Muda apa piye, Nduk? Muda apa piye? Mengko wae. Oh iya iya. Iki nek bangun panggung ki jane piye to sebelah Lah, kene piye to? kok panas sih. Gitu. Kurang nutup ngono lho. Kurang rono. Heeh. Lah iki lho, sing ngendang anti garing sedina utuh gak guyu, tak pengen guyu. Ha ngono nek guyu untune sing garing malah repot ya to. Kepanasan kesorot panas ya. Ya ora apa-apa to. Nyapa kok kowe peduli? Lah iya, maka dari itu. Apaan sebenarnya ki? Heeh, benakno. Aku kok. Heeh. Tutupi terpal wi. Itu. Tan
Nduk amor cah tuwek-tuwek. Ya. Nggih. Mandek. Alhamdulillahirabbil Aku tak mik sik ya. Ya nduk, mik sik gak Garaanku apa-apa. garing. Piye? Ya, iki lain daripada yang lain kediaman Pak Gunawan, resepsi pokoknya nganti Dek Niken rampung. Urung tak tutup ngoten. Yo Mbak Niken dulu. Tetap di Dek Niken di siang hari ini bareng dengan Arganta Production Campur Sari Jagem, nggih. Ngaten. Iki tas mulai to. Tas wis piye Ket tas? mau. Heeh. Wis kade jam 9. Oh, Lah nambah. ora paham to bahasa Paham aku ki. bahasane beda nduk ngono aku. Lah kowe iki wong endi to? Aku lho wong kene asline. Iki ngendi Kene iki- Sukoharjo? Kok iso Sukoharjo to? Kerja. Kerja Karanganyar. Utus Sukoharjo. Oh, kene iki kerja Karanganyar. Iya. Utus Sukoharjo. Oh, ngono. Sukoharjo ki wingi kae. Berarti lek bahasane kene iki beda. Beda. Karo nggonanku Jawa Timur Ya, beda. beda dong. Kene iki termasuk Jawa Tengah to? Oh, Jawa Tengah. Betul sekali. Beda. Beda tipis. Oh, ngono lek ning Jawa Timur ki nggarai kasar. Gak apa-apa dong. Nggarai ku apa artinya? Nggarai iki apa ya? Marai. Iya. Yo ngono gitu. Iya. Oke. Yuk, jadi kan lagune diumbul ke sithik-sithik. Nah, Lagune mas sing halus wes. wes ya. Saiki semi halus. Heeh. Contohnya apa ya? Manut karo Deniken biasanya nyanyinya apa? Kewayangan Jundamane lah kok. ya. Hah? Kewayangan lah. Oke, wayangan. Baik, baik. Oh, iki ibu-ibu lho ndelok wayangan yo kan. Sing nek kene. Turun. Apa? Turun. Deniken turun, turun. Udan. Sampean sing nanggap uduk. Nek uduk aku mah manut. Adine, adine. Adine. Ah ya, mengko ya. Mengko mudhun nek arep mulih ngono medhun. Lah lek saiki aku kok dikeruyuk karo ibu-ibu, aku ki wis Paham. trauma lho. Wis apal. Sing ndek wingi ki Muyek nganti nggih nguyek glunganku. Diuyek Mangga. wayangan. Langsung wae ah. Langgam ya. Salindri. Sudah dua lagu. Sanu. Iya. Ya. Kita ke sana ya. Boleh. Kamu mau ke sana juga enggak? Boleh. Iya. Ojo Pak Tondo, Nduk. Mas. Siapa sing nyeluk Pak? Lah, mau Pak. Kamu mau ke sana juga enggak? Oh iya. Kupingnya itu loh. Aku lo dunen itu. Ayo Nduk, ya. Ya, foto sik foto. Ya tak aku lho urung-urung medun wae lho wis dijak foto lho. Lah, Aku ki Herman. Biasanya iki lho mau nyimak lewat HP saja dan sekarang ketemu langkah bahagianya, ya toh? Nah. Iya aku ora apa-apa jak foto penting ora diciwel. Apa jenenge? Kadang ki ibu-ibu ki tangane ngene lho. Lah saking gemese kok, Nduk. Ngerti ra? Piye? Gondelku mas-masanku ilang kabeh gara-gara ibu-ibu. Nyiwel Ayo, karo wedok. Lah ya. Nyiwel karo ngene kok. Ombo. Nyiwel kok Ya. karo nyolong. Lah ya. Heran aku. Dewe apa mbik kakak, Nduk? Ayo. Ya ngono aku mbok uneni ae. Aku lho dunene wae, Bu. Iya. Yipi. Selamat Sowan siang. dalane Pak Gunawan. Ya. Ada ibu. Oh, ibu jangan kekinian rambutnya disumir raba. Ora. Cek. Ya. Ibu itu gaul kok ya. Ya iki sing duwe omah ki. Ya, iki. betul. Itu Iki yang tulung punya ki anake hajat. sapa to ki Kuwi jane putune. Putune ta. Mas Manten. Selamat menempuh hidup baru Mas Mbak. Ibu matur sembah nuwun Bapak selalu sedayanipun. Amin. Semoga jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah.
Amin. Semoga langgeng. Amin. Cepat diberi momongan. Pengennya Amin. punya anak berapa? Piro Mbak Manten? Rencana. Rencana. Dua cukup. Dua ya. cukup. Oke. Dua semua. Kayak Deni kan. Berarti bapak ibu rasa kerja. Nanake bae. Oh, pinter menek. Ibu besan, Mboten bapak kersa besan. nyanyi? Mboten. Bu tempat mundutan apa mboten? Bapak Gun, Gunawan. ada request lagu? Lagu apa? Selendang biru. Oh, sesuai sepanduk. Lah Siap. Kelangenane Pak Gun selendang biru, Nduk. Iya, tapi engko bar iki berfoto-foto ning kene dhewe nyanyi ning kono wae ya. Oke, boleh. Iki ora tekan. Mohon izin. Ayo. Monggo Oke, foto foto dulu. Ya, merapat dulu. Monggo. Agak merapat dulu. Sama Ibu. Oke. Biar diambil dulu foto, didokumentasikan. Malah gelut tuh. Puja ning se. Oke, aku ngarep nyanyi kuwi ya, Mas. Siap. Ini bapaknya Mas Lendang Biru. Lah niki napa, Pak? Pak Besan. Lestari. Ya wis Pas telu. banget. Ya. Kurang telung lagu dhewe Rana terus bar iki ade pamitan. Oke, siap. Terima kasih ya buat Bapak Gunawan, Ibu, semoga sehat selalu, Pak. Awet leh ngomong Amin. anak putune. Amin. Mugi-mugi rezekine lancar, kata Amin. barokah sehat selalu nggih, Pak, Bu. Amin, Nggih. amin. Oh iya boleh. Selendang biru dulu ya, Dok. Hah? Selendang biru dulu. Selendang biru dikekeri bae, soalnya kan lagune hot kuwi. Oh, lah ini apa dulu? Iki Lestari dulu. Lestari dulu. Monggo langsung dikasih Lestari bareng Arganta Production dan juga Niken Salindri. Sumonggo. Iya ya enek, nah, maksudnya ini ngono lho ya ora Podo karo ngerti kancane. lincah ngono Oh, lho. iya. Ora jaipeng ngono lho maksudku iki tapi kok guambias ngono ya. Ya karena suasana memang betul-betul sangat Kotos. Tadi tak lihat di HP tuh 38 derajat Celcius. Sini. Memang sudah agak lama nggak hujan ya. Kediri gimana? Udah hujan belum? Hujan. Alhamdulillah Alhamdulillah. hujan. Yes, Hujan terus. alhamdulillah. Medion Nganjuk juga Hujan. hujan. Heeh. Iki ngene Mbak Niken. Tapi iki kesalahannya siji. Apa? Lah kok kipasnya madhep rono, kamu kan sing nyanyi ki ning kene lho. Aku ingin pasti para tamu kene. Kipasi para tamu lho, tamune ki lho wis nggawa kipas dhewe-dhewe sing nyanyi ki lho malah. Ora ning kipase. Sing kene kon nggawa dhewe-dhewe. Nanti tekane Niken ki lho ndek nek kipase. Iya. Ora apa. Iku lek aku kadung rene sik. iki kok nek aku kadung nesu, ngamuk, terus Diangkat. sumuk. Ki kok suwe-suwe kipase tak nyek ning nggonanku dhewe. Aja nek rusak lho. Dadak ngono lho. Aja ngene, Dok. Ana request saka mantene. Iya. Iso ra iso Dek Niken medun neh. Wis dicepake nggon panggung Aku cilik. ke mau arep nyanyi ning kono. Ya, lah terus Berhubung enek ibu-ibu, Ya. enek apa anak cilik-cilik Ya. malah aku ra sida ya, malah rene. sing tenang, gen disteri karo Mas Mono. Iki harapan terbaik sing ngundang awakmu sing lagi ngefans sama Dek Niken Ya, kon wiwit no nyeterilne. Jepang. Kon nyeterilne ya lah iso divaksin sisan. Ya. Kaya suntik ae. Udah ready, Mas? Sampun? Oke, udah ready. Ya, terus panyuwunane kedua teman-teman tadi ada Pujaningsih. Ya, dikasih. Pujaningsih. Ya, iya, Mas. Kita kasih. Kok ngerepoti to bolak-balik janan. Ora apa-apa. Aduh, Loh, aduh. lalek tenan Aduh, kok. aduh. Alah rumangsaku kejen. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren wis dhisik ya Mas Gareng karo Dik Bagong. Ngono ya lho Dik Petruk nggih. Nganggo ambekan. Heeh. Dasare request saka para panitia nyuwun lakon. Lho niki menika Wahyu Cakraning Ngrat. Wahyu Cakraning Ngrat. Ya. Iki simbole Wahyu Ratu utawa Wahyu Keprabon. Ya. Wahyune pemimpin. Heeh. Ternyatane awake dhewe selaku dalang iki ibarat bakul. Heeh. Mung kari nuruti sapa sing tuku, awake dhewe kudu iso ngladeni. Oh ngono. Heeh. Dasare Wahyu Cakraning Ngrat kuwi ya klebu pakem ya momo ana ing serial lakon Wahyu liyane. Heeh. Jane ya Wahyu ki nggur kuwi wae Cakraning Ngrat Makutha Rama ya sing ana bukune.
Lah iki bengi iki minangkani dawuh saka para panitia. Ngambali atur aja lali ngaturke gunging panuwun. Terima kasih yang sangat banyak ya Dik Petruk. Heeh. Ewadene awake dhewe sing isih ngrumangsani dadi dalang ajaran. Heeh. Isih belajar, isih akeh kekurangane tinimbang keluwihane. Nggih Mas Gareng. Ewadene nampa dawuh ya kuwi dawuh saka kabeh seluruh warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Desa Ngampel. Heeh. Lumantar para panitia, Bapak Lurah Pak Haji Kolaib, ya. Pak Wop, Pak Slamet Riyadi, heeh. Bapak Ketua Panitia Pak Amin Tohari, Mbah Mudin, iya. Ngaturaken panuwun mugi-mugi paseduluran kang sarta tali silaturahmi mriki boten kendhat ing taun menika kemawon nanging saged kasambung wonten ing taun-taun berikute. Amin amin ya rabbal alamin. Pancen sing disesuwun kaya mangkono truk. Heeh. Acara bersih desa utawa sedekah bumi nyukuri kenikmatane Gusti Allah sing diparingke marang umat kang urip ana ing jagat raya wujute bumi. Mula ana sing arani sedekah bumi. Nyukuri nikmate Gusti Allah sing wujute bumi. Heeh. Bumi saben dina kok maculi. Bumi saben dina kok idak-idak. Bumi saben dina kok uyuwi. Nanging ora tau sambat malah subur. Nukulake tanduran kang murakapi kanggone para warga masyarakat. Oh ngono. Heeh. Mula syukur kuwi perkara sing baku. Kaya pangandikane Mas Klitik mau sore dadi wong Jawa aja lali karo jawane. Ya. Arep budaya manca mlebu ana ing laladane awake dhewe ana ing bumi Nuswantara monggo ning kudu ana filter-filter sing sesuai karo jati dirine wong Nuswantara. Oh ngono. Ana sing ngomong Jawa digawa, Arab digarap, Barat diruwat ngono kae ya Dik Petruk. Nggih. Oleh budaya manca mlebu ning Indonesia tidak menolak awake dhewe dengan kemajuan zaman ning kudu nganggo filter. Mergo awake dhewe iki wong Jawa kang kebak ing tata krama, wong ketimuran sing kebak pitung. Oh iya Truk. Ingkang buaku para-para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Ngampel. Dalu sak mangke ngadani syukuran. Para-para tani sing nyukuri nikmate panen, paringi panen sing melimpah, nyuntuwa Pak Tani lho Mas Garing karo Dik Bagong. Ngono? Heeh. Pak Tani kuwi duweni sifat jujur, lugu kang sarta tekun, ora nggege mangsa, ora mbujung wanci. Oh ngono. Heeh. Sifate sing perlu ditiru saka Pak Tani. Nggih, upama nandur kuwi ya dienteni nganti panene ora disengko. Mula akeh-akeh priyayi Ngampel sumrambahe sak kecamatan Papar. Heeh. Iki ya sabar lan narima nadyan priyayi sugih ning ora semugih. Oh ngono. Ayo belajar urip sing prasaja, belajar urip sing sederhana wae. Mergo wong urip iki kudu ngrumangsani saya suwe iki saya tuwa. Andhap asor lembah manah kudu ditengenake. Ngono Dik Petruk? Heeh. Aja kaya mancung saya tuwa saya ndangak mengko malah kesandung-sandung mergo tanduran mancuke saya tuwa saya ndangak. Wah, ngono ya Dik Petruk. Nggih. Yo menyelam sambil minum air. Menyapa para-para netizen yang masih setia menunggu di channel Asta Brata Media. Wah, ya. Disapa Mas Heru? Ya. Ya disapa ini ya. Iya no. Ada Mbak Ayu di Hong Kong. Ya. Ada Mbak Zainah, Abdullah. Ada Mbak Im, Mbak Jenny. Ya. Juga yang lain-lainnya. Masih setia menunggu kita. Masih ngenteni lagu ya Mas. Oke. Apa lagu sing kurang katur Mas? Lamunan, kawin kontrak. Oh iya. Terus. Terus apa Dewa Tresna. Dewa Tresna, iya. Gimana ini apa dulu? Malah kaya wong muka.
Iki sik Mas sing anu sik. Apa kuwi langgam sik ya? Ki ana pamundutan. Lumantar WA sing nyuwun kelinci ucul, Mas. Kelinci ucul. Iya no, heeh diaturke. Monggo. Apa dibawani to kelinci ucul iki? Ya no. Boleh. Jadi engko lagi minangkani sing bangsaning gradakan. Lamunan Dewa Tresna ya. Melu-melu ya. Dewa Tresna karo kawin kontrak. Wah, Mas Heru nek omong kawin kontrak jan marem ana kol-kolah kubro. Oh enak ya Mas iki. Gitu lho. Kata-kata tapi penak no maksudku iki. Ya. Rai kok Siap. Monggo Mas Heru. sak piro, Mbah? Sak menten. Aku nak pelok barang kupeku budek. Digenti gendere sesuk. Aduh klinciku ucul mangka iku dadi katras nanku Deni nek ngoperator semangat ora kaya bengi iki. Jan. Lanjut. Lho, bojo apa anu? Lho. Cek. Ya, lanjut. Ngalor ngidul tepung gelang mungka cilik Besok munggah neh, bajulan neh. Lah jan. Mas aku ning bajulan kok terus-terusan. Ya, bar wilangan bareng luyu saiki bajulan. Ya. Terus Saibop bunga rasaku yen mulih bakal tak sinten menika Mas Heru sing ngaturke kelinci ucul sekecane? Apakah Mbak Renjel